diaturke. Aja ngalih sik anu Mas Uncak karo Mbak Niken iki sisan mung kari siji. Ana sing ngersake wewayangan. Wewayangan. Nggih, yo disisake wae. Nggih. Iki bareng yo gamelan karo musike gen bareng. Monggo monggo. Monggo. Buka celuk wewayangan dilanggamke sik Mas Anggit. Monggo. Ben ditembangke Nduk Niken. Nggih. Ya Nduk, pisanias Nduk niki wonten sing ngersake wewayangan. Monggo. Nggih. Nggih. Nona nonin. Ben hati-hati lho kan nang kono rada rene. Ya ya. Dikerowok kuwi kok. Ya lanang ning kono ki ngopo nek lakon ngawat-awat ya. Monggo. Ya Mbak Niken monggo. Iya. Wayangan kang rari lali tansah kelingan esamu lan ubal saka ing pantulun endah masuryanmu sliramu jajantang hatiku. Gareng Mas Uncek Mbak Niken. Gamelan pentatonis kalian diatonis mereka jane upama didadekke siji dengan harmonisasi yang bagus tentunya akan mengeluarkan suara yang enak didengar. Leres menika. Gebyar gamelan Klaten keren nalika tahun 2024 digelar wonten ing bulan Agustus panjenenganing Bapak Sukisno. Ayo kita tunggu pagelaran tahun 2025 gebyar gamelan sing luwih keren melih. Oh. Niku gamelan digarap orkestra yo kepenak. Kabeh mung gumantung penggarape Mas Gareng. Nggih, Pak. Nggih. Bakune seni budaya ayo dingrembakake. Apapun wujudnya itu karya, gitu. Itu karya yang harus kita hargai. Seni niku angen-angen sing babar kaendahan. Wes kok tak tutuk ning Pathuk Sanga sing ngomber jagate, bakune kabeh padha kecekele kok tak dadi bukane Sinten Mandura. Aklar kang samya sibuk Tindara bingkang samudra kadya mandrahe
ing puspita kang kala tumingal acambo samya medali mleretet wilet ing kanda dayu anggung mangun sang niti benjang sangaji micil latinya ngedali wus kutha sura wilaga kaya buta sing ngregil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Prakuta kula wonten dawuh ingsun mudhun saka Pendhapa Mandura iki ana wanara putih methuke marang kowe wanara seta ngaku kowe iki sapa inggih katepang sinuwun nami kula pun Anoman lho iki ditepungake wae ingsun iki Narendra Mandura Prabu Baladewa Anoman kula wonten dawuh kowe ana parigawe apa lah kok kowe tekan kene inggih mila kula ngantos sowan wonten Mandura menika betekipun kula ngupadi satriya Titis Wisnu kowe golek satriya Titis Wisnu nono iki apa sebabe kowe golek satriya Titis Wisnu mugi andados kawuningan sinuwun nalika semanten kula menika minangka dados abdinipun sinuwun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancamati. Sak surutipun sinuwun Prabu Rama sejatosipun kula sampun urmaos jeleh nyumurupi dhateng gebyaring donya menika. Namung nyatanipun dening sinuwun Prabu Rama manut pangandikanipun dereng titiwanci Anoman sowan wonten ngersane Gusti kang nyipta jagat. Kepara kula kedah nganyaraken lelabuhan lah anteping manah kula purun sugeng wonten ing Madyapada sauger gesang kula wau sesandingan kalian satriya ingkang Titis Bathara Wisnu manut goteng kathah satriya Titis Bathara Wisnu mboten wonten sanes namung kejawi Raden Narayana ing Mandura mila kula sowan wonten ngarsa Maduka menika ngupati dhateng Raden Narayana. Wah, latalah. Katone kowe gelem urip yen sesandingan karo Kulon Bathara Wisnu. Nono iki. Wah, sajake penggemare Wisnu iki. Nang ndi kok digoleki. Tekan Tawangsari ya goleki Wisnu. Dudu kae, oh gak sanes. Iki Wisnu sing tenan iki ra sing kurang sak sendok. Ngerti yo? Yai Narayana kuwi sedulurku nom dina iki dheweke lagi lunga saka Banjar Patoman. Mekaten iya. Lan tak jaluk kowe bali dhisik
merga aku bakal netepi kewajiban minangka dadi jagoning dewa. Menapa ngundurake mungsuh saka negara Dwaraka Kawestri Prabu Yudhakala Kresna sing bakal ngraman marang Kahyangan Suralaya. Mula kowe bali wae, mengko liya wektu yen Narayana wis bali, mengko tak kabari. Nyun pangapunten sinuwun. Menapa keparing kula sabiyantu dhateng Paduka Sinun Mandura. Kok ngono iki perang? Inggih. Kula boten badhe miris ningali dhateng kekiyataning Tarang Muka. Kula menika awon-awon mantan Gembong Senopati Swelagiri. Oh ngono iki. Dadi kowe bakal sabiyantu ngiras pantes menika. Dalan iki kula anggen kula kepengin pinanggih kalian Titis Bathara Wisnu. Oh iya, Praguta, wale dawuh. Rungokno iki kethek ning dheweke Senopati. Dheweke wis tau dadi senopatine Prabu Rama. Lho, ngerti? Nggih. Niku mung nyemoni kula niku arep patih ora tau iso perang. Ning rak kemaki lha ngene niku. Sing dadi piandel kula mung kemlintine niku. Nek nyambut damel nyuwun ngapunten. Kula nek mungkin joget kali madang saged nek ken perang nyuwun ngapunten. Ya wis ora wae ayo anoman yen pancen mengkono aku ora bakal kabotan. Mbok menawa iki dadi jalaran kowe bisa ketemu kelawan adikku Narayana. Lho. Prabawa wonten dawuh mara kowe metu njaba. Undang wadya piliyana prajurit sing gamben-gamben. Bakal ngadepi tekane mungsuh sing bakal ngraman Suraya. Lho dateng sedhi wis tak dawuh. Enjing beda gumura saking jeroning negeri. Kung ingkang bala kaswa prabusananira Sirasarya wetalira saka ing calane diarsa madangi jagat tuk mungut-mungut aning sabocahing ukir merbabak bang sumirat nasarating surya nampek mega lan gunung-gunung. Wes sempat sang ya para prajurit ketinggal gilar-gilar lampahing Prawadyabala.